Lur, iki lagi usume mati lampu oglangan pemadaman listrik bergilir. Jare stok batu bara menipis iki lho. Apa tenan to wong jarene Indonesia iki lho penghasil batu bara termasuk terbesar di dunia lho. Lah nek menipis terus batu barane nandi? Diuntal sapa? Apa dikorupsi watake? Piye ngono kuwi? Ora ya mesake sing duwe usaha sing tergantung karo listrik ya to. Aku iki lho, usahaku ya terdampak. Kae malah enek sing curhat kuwi usahane penetasan telur. Telur ayam apa-apa kuwi. Jare apa kuwi nek listrike urip ndoke anget. Entah wis arep panas, listrike mati. Dadi adem meneh ndoke ya. Ngono terus baleni kok awal meneh. Gur mutamati wae listrike yo ndoke ora kopyor ngono kuwi. Aku malah mikir tak dongake sok nek ndoke iso netes ndoke netes boyo wae ben nguntal ndase para koruptor kuwi lho. Setuju ora kowe?